Katanya tiga apa katanya? Kan di shootingnya. Kates, kira Kira gandul. lek ngarani wong Jawa Tengah gandul, Sam. Pak Minggu. Ora anak wong iki. Wah, wong emek anu, Lur. Apa jenenge emek jambu, Sam? Jambune oke. Pak Kasiman. Ora ana sapa-sapa. Nyong gawe video nang YouTube. Jambune oke, Sam. Mosok. Oh, enak tenan. Nek blatunge jambune. Enak tenan. Lah jambu, Sam. Ada blatunge. Wah, mantap. Ih, ora gitu, Sam. Wah, jambune abang-abang ya Allah, kaya ngene, Sam. Kayak lamene abang apa? Kayak lamene pentol. Kayak lamene pentol. Kayak lamene pentol. Enak, Sam. Enggak nasis ke. Nyambel. Iya. Apa wae arep nyambel apa? Jambu ke. Jambu disambel apa enak? Oh, sambel gula enak. Enak. Wedi, Sam. Asu. Cuma ini lah kan Bu. Dipangane mumpung ora poso, Sam. Arepnya Green Apple hek lockdown. Arepnya Green Apple hek lockdown. Kabeh wis iso nang Pago ta? Suroso lagi lo ning batir ana. Berarti anu gaji iki ning Pago lah ana. Iya. Pasir. Pasir apa Pago sih? Salah bosok, Sam. Kae bosok kadung tak apa jenenge kadung tak pewangan ya lho. Jenenge bosok. Oh. Pak Minggu 07 wis entek. 03 ne ya wis entek. Nomor dari papat nih, Blay. Kerek pira? Papat. Semute, cuh. Lu wegi-legi jambune. Til. Kepancet kabeh lho Nek. Oh. Jambune nemburi kok ngono kae. Ya ini dhuwur Pak dhuwur. Nyapa sih bengok-bengok? Bengok-bengok. Jambune. Oh, wartawan gemblong. Pak Minggu. Wartawan gemblong.
Wong anak wong ngerah jambu kok. Jambune gede-gede, Kang. Endi iki sing enakne iki endi iki? Dah. Wis yo kabeh. Iki sing iso sampe bosok-bosok Sam jambune. Delon kok ngene iki Sam. Enak. Bosok. Sing iki ra deduk. Duh. Sing gak maning. Dewi iki. Lho nek iki. Lah. Jambune kok ngene kabeh. Au. Lho bosok-bosok kabeh kok ngene iki lho Sam. Oh. Ini kak, semutnya kak. Dur jambune. Apa, Bek? Semut. Tak ada, mana sini ada semut. Haru ini mas Haru. Jawan. Subscribe. Enak. Bunyi lonceng. Enak kethek menek jambu. Gak ketok. Ini kayaknya jambu. Ini lah jambu. Menungsane ra Jawa belas kuwi mburi. Ada. Ini. Ayo makan ada. Mah, terus. Sini bawa lah. Think of a story. The future seems so bright, and this thing turned out so easy. Bosok Sam. Ha wis nah bosok setengah ora. Tapi nek kon njupuk gak ora ketok sih bosoke. Wah, ora pagi kok ngengseng. Lho bisa nek njeblok Sam. Ini nyeblok kan. Iya. Tak tekan aku tekok karo wonge. Tong sismu tak gentene piye. Jarene anu kuwi enek minuse baterene ndak kena engko nek coronane wis mari tak terne tokone. Enek sing luwih apik neh jarene. Kapan baterainya gitu? Iki. Ini baterai iki. Iki apa iki? Iki anu pijet otomatis e kuwi. Wah. Aneh rimeng kok. Jangan lupa subscribe. Ini coronane wis anu sama bejene lockdown wis rada dibuka sithik-sithik. Tapi ora terlalu los kayak membuka hatimu yang aku ngono. Tapi ora terlalu los kayak membuka hatimu yang aku ngono. Indonesia piye sam coronane? Jali komen kabeh ya, mbus kowe sing ning Tulungagung. Galek Ponorogo mbung endi ae. Jangan lupa subscribe. Jambune. Rusak. Beri mata udat. Ini beri mata udat yang ini. Kuwi jambune ancen durung mateng isik pentil. Lah, Turun botek ini. ini gini kita ngosor. Nah, aku lagi sini terus. Ambune lho gembreneng Pak Minggu le wengi-wengi ditutupi. Ora ditutupi. Apa? Ngising ning kene celana-celana semak glundung. Jadi lagi
Akeh sing bosok jambune. Oh. Ti sayuti. Dicelok ora nyaur-nyauri. Mas Budi. Cut. Subscribe. Masuk. Arep mah jambune. Selantek jambune. Bruningane 2000. 2400 dhewe. Campur godong. Yo. Wasuk. Lah bruningan lek ora campur godhong terus piye? Masa kon campur buah. Pul, kowe garane HP tak tukune rokso, ijine rok lumayan sebungkus. Yo. Wasis tuku motorku ya didoni rok lumayan se. Lop. Kok mbakku le be aku kok. Menyake ora umum. Lah wong dheweke nang kene tuku nganggo kerja be motor ora tuku kok. Mentang-mentang arep balik tuku motor fatal. Ngomong piye? Ambek sampean? Rokok seslop. Menyang rokok Dokumen seslap, sisan. dokumen sisan. Iya ta? Heeh. Wi agak lho, lek ngomong iya apa? Kok nyang Halo Sam, apa jenenge? Montor lho, arep dituku nggih rokok sak slop piye jare nek kowe sing duwe montor terus piye Sam perasaanmu ngono ya. Malaysia keras lho Sam, mbok kira kene iki mukur mangan turu bayaran tok ngono. Iku ora kae. Kosong. Kayak sambel seger iki. Apa lho cuman? Ya digejus malah tambah luwih seger. Gawe, ngapain? Sambele. Masih kiri gawe. Gawe. Gawe malah enak sih lampu. Anu gawe sing ora mateng-mateng. Ini gede-gede banget. Gede-gede main nah. Gede-gede apa? Jambune sih enak ya. Seger. Burika omahe wong-wong Sam. Omahku ning dhuwur. Nek pomo kene kan yo cedhek sih ambek kotane, gak ada nemen. Paling dhewe 30 menit teko. Kata sih 3 apa kata sih? Kamu teng nom. Kan di shooting ya. Iya. Tiga rujak Sam. Gandul kae. YouTuber kok. Kae nang. Kates, mbok kira Kira gandul. lek karane wong Jawa Tengah gandul Sam. Gandul, gandul, gandul. Arep rujakan karo wong-wong. Hmm? Masih ning omah. Lah.